Mas Owan Wandi Budaya. Wandi Budaya pakarya sesarengan kanca-kanca Oi Audio Polang 99 terima kasih matur gogek paruwun. Ini saya spesialkan untuk Pak Per. Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerina tak titipi kidung keketekeng jantung lalu ngitan lung-lungan kang rerambatan amo soro angrangket jiwangga tak titipi layang kitir tak samperke angin sumilir pora rasa sliramu tansah tak pikir. Terima kasih Pak Per. Ini gila spesial ki Pak Per yang ini ki. Rina wangi wayangmu beda atiku singga tirta saupama kapan kaya aku bisa gegem lintang rangko kendhae rembulan aku sama kuatir lamun to caban sekar mekar ing ora-ora kang cengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketiga. Wandi Budaya Oi Audio terima kasih. Polang 99 jos Topar Kotok. Anganku ngambara anembus beko sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerina tak titipi kidung keketekeng jantung lalu ngitan alung-alungan kang rerambatan soro angrangket jiwangga tak layang kitir tak sampirke angin sumilir pora rasa sliramu tansah tak pikir. Ayo Ren Rina wangi wayangmu beda tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangko endahe rembulan aku samar kuatir lamun to caban sekarang kareng ora kang cengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka
kembali bergoyang. Anganku ngamboro anembus meko kesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjararina tak tiri dong kekeking jantung lelungitan alung-alungan kang rerambatan amo soro-soro ngangkat jiwanggo tak kirimi layang kitir tak samper ke angin sumilir para krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda jengkar ngelakang tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga kanggo nelesi luka-luka